Leo Wong Channel, channel kesayangan kita. Leo Wong Channel, channel yang menghibur kita. Selamat datang di Leo Wong Channel. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Selamat menikmati tayangan ini. Terima kasih. Channel, the best channel.
Alir tade duwe lading kodo tade duwe lading kodo danyanggung mangondane Waduh, weladalah. Ya. Togong. Gong. Wonten bau darane. Iki seprono seprene. Anggonku marang guru marang Bapak Pendhita Durnaga. Mongko aku iki kon jampangi lakune Lesmana Mandra Kumur ingkang arep nggayuh wahyu cakraning raga. Wong dinten wahyu menika angel lho darane. Lho, angel kepriye kok? Wonge kedah bersih. Ora mancla-menclek dadi wong tua lambene iki ora mancla-menclek. Kuwe nang kono kuwe kedunungan wahyu. Niku. Apa iya kan? Iya, gue tak. Jan rasane aku serak banget kok anu ndean terus dalangi sing bareng kepetawan. Jan rasane ora karuan kok angkat. Wis ora apa-apa ta padha wae ta. Nang kono ya anu seni sing bareng seni ki wayang ya seni. Lah iya. Lah nek ora anu seneng mana aku arep melu Kang. Iku. Iya, pancen kaya kuwe ta. Wong kudune kena nasional ta. Apa-apa yang melu kuwe. Dadi RT ya nasional kaya Bapak Mustaqim kuwe nasional jenengane. Iya Kang, pancen musra nasional jeneng. Apa-apa ditangkap ngesuk jare arep gariye BGB kan. Allah. Aja kowe kesel sing rewang kesel tak. Kesel sing rewang. Apa iya kan? Iya toh, aja kowe. Wis pada istirahat laran. Iki kenapa carane inyong ke toko Banyumasan terus terang baik kowe nek pakem wayang kowe ana papat kowe nek ora salah tak kowe tak gagrage ana papat gagrag Mataram gagrag Soloan gagrag Jogja terus siji maneh gagrag Banyumasan kowe aku nek melu Banyumasan kowe dhewe wong sing nang kana wetan yo penayagane be pada wong wetan ngobrol kowe tak di ora nasi Banyumas jen ora ana temenan kecuali bondet kaya mempret-mempret tok lah. Kowe kan iya lah makan sana. Udah nasional apa-apa ya di kowe iki. Mung jaramu kaya barep
sih? Nggak mau. ngambyongi Udah makan tadi. Lesmana Mandra Kumara kuwi golek arep gayu wahyu. Taruh aja. Lho kowe kepriwe? Musuhe kowe dulu anak-anak wong Pendawa ta? Wong Pendawa ya kan? Iya kowe wong Pendawa. Diwehi ngerti apa urung ngerti nek wong-wong Pendawa ki anak-anak Pendawa lancur-lancur Pendawa ki sekti Mandraguna kuwi ta. Ah percuma diwehi ngerti kan. Nek anu wis karep kowe ya wis ora kena diwehi ngerti kan. Jan kae kowe darane kae ora diwehi ngerti ya ora apa-apa. Mati yang ngono. Aja kowe ngono to. Darane ki ya sing bayar dhewe. Apa-apa ya bayar dhewe. Kone sapa-sapa. Lah kok nek darane mati sapa sing arep golek paning. Oh. Dene kowe duwe tembut sita. Diomongi kandhane. Ana jojoran lah. Diomongi ya kena ora ya kena. Oh elah dalah kowe ngomong apa kok kondo apa kowe kok? Kowe yen nyek karo bendaramu iki wis tate tau bedah praja mboyong wanita lho kok. Nggih. Nek tong mriko nggih kula ngertos. Ngertos kula nek tong mriko ngertos tong negarine sebrang panjenengan niku ngertos. Sinten ingkang boten ngertos panjenengan niku gadah daya niku. Nanging yen teng Pendawa teng tanah Jawi niku mboten enten apa-apane. Wah, iya apa mau ya? Kowe ngenom-enomi Candru. Arep nyucuci sarang bapak kowe yo. Ini poster ya? Wah, mbok melu-melu ngomong apa kemudian apa betul. Ono aku arep dewek kan. Aku ya wis kesel ket mau awak. Areng ndi ya kesel. Kowe lah dalah kok. Saiki mangkene kok. Budalake para wadyabala. Jujuk ning alas Krendayana kok. Padha nyengkuyung Lesmana Mandrakumara anggone arep gayuh Wahyu Cakraningrat kok. Wahyu Cakraningrat. Olong. Dene kok guyu ta. Lah bebel aku sing jen apa-apa bebel kesel. Guyu ya bebel aku ora serius temenan. Terus kowe iki Bendara Doro gelem diwehi ngerti karepe las. Karepe ditutna bae ta. Siki gak ditutna, karepe kepriwe? Ayo pada sisi sempuyu. Ya ayo pada melu beken. Gog. Ayo budalke para wadya. Bala gog pinuju ning alas Krendayana. Yang goyong Lesmana Mandrakumara anggone gayuh Wahyu Cakraningrat. Monggo kula derekaken monggo. Derekaken kula monggo derekaken. Ayo Gok, ayo lelaku jejampangan Gok. Kae temenggung mengkokon budalake wadya saka sebrang kono. Ayo monggo kula derekaken derek. Biar pada moncar
Mantap na nih. Punang. Tahu seru. Sang pati sigro anata baris yawe jiko molong dampyak-dampyako mrekut lampahing binarung rapiawatan nagati kumelar ngebae surae rameko moro budaling para wadyabala pinuju ning alas Krendayana yen Cinandra gumelar ana ing tengahing alun-alun. Ayo budal-budal ya.
aja padha budal-budal. Kae Gustine wis arep njaluk budalake kanca. Oh! Deneng miki angel temen deneng ya kepriye. Anu mintip langsung wae nduret toko. Ora tiyang mlebu jero. Hey! Tiba dase disit jan apa ora gulune tugul iki ora apa-apa ujan koprol pimpinur gulune disit tiba barene maning jawab hey word lagi gari gegere disit deneng hey Why? Aku arep koprol ping pindho apa ora kiyat dening angel temen. Woi! Sepisan tok be angel lek. Wis lah. Iya. Kepriwe gue arep koprol ki mau sih. Allah malah tidak ditimpa weteng edis. Nyong anu oprol awak anu udah hangat ihe awak iho ora usah apa-apa. Mangung